Wis. Niki lagi harmoni. Wis gelem bisa dicocok. Gong, ayo. Oke. Weh. Sing kenalan. Nggih. Ya terus bengok ning kana ya. Yo. Apa juragan kejem. Kekekugek sadolita. Ndara kula. Ndara Janaka wis ketingal medal saking pesanggrahan. Mala sapa? Wong tuwa iki nek omong klerak-kleru. Mongko kula kok weruh sampeyan nganggo kalung sekar melati. Niku katandha nek sampeyan pun pinilih dados senopati, Den. Ning satriya kapatah dados senopati niku mesti atine bungah. Jer menika sing digayuh. Ning kok kaya mboten ndara sagedhagan menika katingal rengu pasuryanipun. Wis dadi senopati kok suntrut gayanipun menika wonten menapa? Ngabdi Semar nyadung dawuh, Den. Kowe mau krungu ora to? Apa? Surak mawurahan manengker gumuruh. Wadyabala Kurawa wis ngetoni senopati. Apa iya? Weh, domongi kok. Apa iya? Kandhane kok ngeyel. Tarungoke sing madheg senopati Begawan Durna. Mula Ndara terus kekalung Sekarinun sing mbok menawa dipilih karo Sinuwun Prabu Ndarawati samapta ing gati sawega ing diri mungsuh gurune dhewe. Oh, piye? Iki pancen ya perang suci tenan. Ha iya. Gong. Kok meneng wae. Iki nanggo gara-gara wae ora. Wah, jan diwasaku nyiapke catetan lali janjine. Iku bengi ora entuk nganggo lali janjine. Empan nggawa papan. Nek lakone kowe dadi rol ngono kae, Bagong gugat ngono kae. Gojek sak karepmu ning ngene iki ya kala-kala iki ngonceki crita. Waduh. Nah iya iki mangsane perang Bratayuda. Bratayuda? Yuda ora wuda. Tak parani nek wuda. Ngawur kowe nekat senengan. Bratayuda. Ngestina ngetoni senopati Begawan Durna. Wah, lah gleleng. Ha iya. Kaya kono iki ketoke kaya ngono ampuh-ampuh. Ayo to, sing wis ra ana sapa wae? Sapa sing ra ana? Ayo kae Sang Begawan Bisma wis seda. Senopati Ngastina pirang-pirang sing wis do Kurawa iki semengkari pira. Sedaya kabeh mati karo Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Mongko nek karo Ndara Werkudara temandang karya. Wah, kaya dewaning Antaka. Maksude dewaning pepati. Ndara Werkudara nggawa gada rujapala glundhungke ngono prajurit 850 mati kabeh. Kuwi entuk kurang ora 850. Cacahe ngono lho Le. Ning kok Ndara malah sungkawa. Lah enten pripun? Enten apa kok sungkawa sing dipenggalihna apa awi dionceki bareng-bareng kali Semar. Senopati pun didhep wadyabala pirang-pirang kok sampean malah sungkawa niku. Monggo senopati niku wajibane perang. Lah kok malah susah niku lek arep perang pripun? Nek ngepake jaya kawijayan, aji japa mantra marai tumpang soh nggih sampean ngatek aji nek sampean nandang susah ora kena susah ora kena sungkawa kudu seneng atine ala becik bener luput pasrahke karo sing gawe urip nek cara kula ngoten Gus Ndara jumparing dawuh napa Den lah kok malah tingkem netrane bareng kula cedhaki napa kula pun mboten manganggep Semar niku manganggep kaya gedhog-gedhog biok sing tanpa gending
sing gosok nggo gusah manuk ting krompiang omongan kula mboten manggagas sithik-sithik ngoten apa pripun nek pancen wis ora digagas mboten apa-apa ning rasah susah teng arepe Panakawan ora usah melu karo Semar kula niku wis pirang-pirang sasi ora bali mergo melu perang kok kula niku nek weruh bendara susah niku mangkel kaya-kaya leh kula ngomong niku mboten enten gunane pun mang tutuke le susah mang tutuke le Sungkawa pirang dina le ajeng Sungkawa men prajurit do mati kabeh Ndara Janaka ora rampung gone Sungkawa monggo kula wegah ngurusi wong sedih ngurusi awak kula dhewe bingung Ndara ada apa kok Sungkawa niku enten apa? Panjenengan menika mustikaning Kurusetra, kembanging Kurusetra. Anggere Ndara Janaka maju ning pabaratan prajurit pirang-pirang biak saknalika do wedi kabeh. Jemparing tumpangke Gendhewa uncalke teng akasa clurut. Kurusetra udan jemparing. Wong 1000 mati kabeh. Akasane iki kok terus ming pripun niku? Wah, ora sumbut karo le metu nganggo kalung kembang dimadheg Senopati do surak-surak kabeh. Ore, Raden Janaka, Raden Janaka. Aku barang tekan iki teng arepe Semar Konjur. Enten apa? Gus? Dus? Ora panah ndasmu ireng. Gus kok dus ora. Urupe ku alik. Urupe ku alik. Terserah. Ora arep piye-piye. Dielekke wis ora iso. Nek ora aku ora rampung, Gong. Heeh, kowe pinter ya, Tru. Ah iya. Kowe ngapa ya kowe kok dadak nyemplit kembang barang arep modar? Wis tak andil modar. Syarat iki. Mbok menawa wong arep kepanah cengelmu kuwi ora. Meneng wae. Kadanging pun Kakang Yayi Arjuna kena ngopo si Adi kok nganti susah? Pun Kakang kuwi nalindring Ndarawati banget nggone tresna kelawan si Adi. Pun Kakang Yayi Janaka. Wis mako banci ya, Tru. Banci dengkulmu ora. Anu sapa sih? Sama bojone Ndara Janaka sapa? Parmi. Sembadra. Heeh, Sembadra. Bapakne kula eneng apa bapakne kula kok kendel wae apa ya Wara Sembadra kuwi salah apa aku kleru bapakne kula ora masuk to Sri Kandri wis setrep ya ah iya Sri Kandi. Heeh, Sri Kandi. Tobat. Panjenengan niku menapa lho, Kang Mas? Pangeran panjenengan niku kenging menapa? Ing ngatasi maju wonten pabaratan kok panjenengan niku mboten gadahi jiwa satus mangaten menika. Mengko ngambe lingsem dipun prisani dening piyai kathah, kula aturi paring dawuh, pangeran kula aturi paring dawuh. Ora masuk. Sapa ya, Gong? Ndara Werkudara. Kok kaya bojoku nek nguyuh. Lah tempiling ora. Maune kon ngeterke nguyuh malah digusah. Lho digusah piye? Tak rungokke saka njaba. Oh aku kon ngalih iki. Den suarane ngono kuwi kok. Kuwi ora. Wah. Kaya bis. Wah. Jelampor. Jlamprong. Iso engko. Padake kowe crucul cengelmu ora. Dudul-dudul ya ora piye-piye. Awe ora tanggap ping sampe mbok jajal dombeni plikita. Apa? Bel heeh, orang ya kualek kok. Oh, Bagonge. Anu Ndara sapa Ndara? Gatotkaca. Oh ketok itu. Oh, Abimanyu, Ndara Abimanyu sugeng meneh. Oh iya. Krama
Ana maling. Ora ngregel-ngregel to, Gong. Kanjeng Rama klingeng putra ing Tanjungan Nom Abimanyu. Rama kula aturi nyusul wonten ing peperangan. Rama kula aturi nyusul wonten ing peperangan. Kula kaboping rana Madyalaga Kanjeng Rama kula aturi nyusul dhateng ingkang abdipun Abimanyu. Ingkang putra rinanjab dening para sata Kurawa Kanjeng Rama. Petro, non. Kok nggo sembrono? Mudir. Aku nek kelingan Abimanyu rasaku isih kaya dicocok brodrolungit. Kowe ora ngerti sing tak rasake apa sebabe aku meneng wae. Lah kok dadi kowe nyuwara kaya suarane Abimanyu, mak tratap pikirku. Sing ngakon iki. Niki sapa? Gong, wo setan iki. Gong. Wo malah nang angkringan iki ngono. Lagi pesen es teh. Iki lho masalah apa? Ora ngopo-ngopo. Kowe iki adil mudhar iki lho sing ngakon suarane Ndara Abimanyu mau sapa? Aku manut. Iki nesu tenan Gong, aku wae iso ora nek nganti ora sida dadi senopati kowe tanggung jawab. Mundur. Piye, Mas? Kakangmu Petro kowe rak pecahi ndase. Oh ya, ini mengarep dipecah. Nah, pecah ndase mudhar ya, Nyuk. Mengarep dipecah ora. Engko didum nek dipecah, kaya celengan. Ngeten, Petro mboten lepat. Petro ora salah mergane. Sampeyan ya susah. Sampeyan nek susah, terus kabeh ya melu susah. Bapak nika mang delok, mang menoleh. Bapakmu turu. Mer. Hei. Wah. Wah, antil sirahmu. Gugah wong tuwa kok nyuwara sro banget ning kuping. Melek. Iki. Lagi entas mau ya merem Ndara Janaka nesu. Sebabe Petro membo Ndara sapa? Abimanyu nyuwara Ndara Abimanyu Ndara Janaka kaget. Terus Petro ditutuki sirahe. Sing ngakon nyuwara Ndara Abimanyu wis ora ana. Iki nek krungu tembung Abimanyu kowe nangis kok dadak nyuwara padha Ndara Abimanyu. Kapok. Kowe meneng wae apa? Aku urusanmu. Iki anake sapa ya? Ambo. Oh iya udah anake Semar terus. Iya. Nene tekan sesuk-esuk pokoke udah anake Semar. Ya. Semar ngopo-ngopo rasa ditulungi. Ha iya. Mun nek kon jukuke wedang rasa jukuke wedang. Ya. Engko nek kendang aku pecah kuwi diwakiske. Setan ora. Wonten dawuh aku wis pinatah dadi senopati. Dina samengko mangrurah satru murka Semar. Nggih. Sengipun. Ning senopati Ngastina dudu wong bahen-bahen. Main bahen. Ora liya kejaba mung guruku Begawan Durna. Nggih. Guru sampean. Iya. Mula aku kudu wani karo Kanjeng Bapa Penemban Durna. Mengke nek disetrap pripun. Mergo guru niku main ngelmu dhateng panjenengan. Sebab niku nek mboten menggok ngiwa. Mengke saya adoh. Terus? Ora nyambung ya. Andel ora. Kaya wong top-topo kae.
Ayo mengkari sithik matane, Gong. Culeken. Hus. Mula kang sangka kuwi dina samengko tata-tata samapta ing gati sawiga ing jiri. Yen tono laku ning prajurit aja wedi kangelan mengko kowe tak paringi priksa ketapno prajurit ing ngombyong laku ning Senopati saka negara Ngamarta Kakang Semar. Sendika ndederek Mel kula wonten dawuh ngerti ya lamun wektu dina iki aku ingkang kudu madeg Senopati nanging dawuhing Koko Prabu Kresna dawuhipun Kang Raka pripun kanggo syarat kamenanganing Pandhawa untumu sing siji kuwi kon njabutke. Iki lho. Iya. Terus monggo ditaleni kenur. Dinggo kalung kowe Semar. Sing dawuh Koko Prabu. Koko Prabu sinten? Koko Betok. Syarat liyane napa mboten wonten? Ora ana, kudu kuwi Kakang Semar. Mudiar. Petro prek. Petro. Wong aku ki ora turu. Aku ki ora merem. Kok tetep nekat. Petro. Wonten dawuh Ndara. Ndara Janaka. Iya, Petro. Petro nun kuwi nggawa obat. Kersanipun sing pripun? Mosok lali karo aku, Petro. Petro Dimas Negula. Kula wonten maring dawuh menapa, Ndara? Kene men dituruti wae. Engko ndak bingung nek ora dituruti. Petro kowe isih nggawa sing sak bungkus isi loro. Ngesake ngemenika iya samenika mindhak oh ya wis rasah wae Petro wis tak untire wae rumansa Bagong yo aneh-aneh wae yo reng yo nyambut gawe Angger Arjuna kula kemawon nggih kula ngertos anak kula Madukara nedheng dados Senopati mila kula boten wantun nungkak krama kaliyan panjenengan jejering Senopati ngemadeg wonten ing pabaratan menika panguwaosipun nglangkungi Nalindra Kanjeng Paman sampun kados mekaten kula ingkang putra piyambak mboten krana anggen kula matur kados mekaten menika kula namung badhe nyuwun palilah kados menapa menika ingkang kula antu-antu menika ingkang kula enteni saben dintenipun benjang menapa Kurawa menika ngedali Senopati wonten ing kapatah dados Senopati Begawan Durna Kumbayana menika kaliyan Sucitra ngigit-igit panjenengan lenggah sampun ngantos majeng wonten ing pabaratan menawi dereng mireng ingkang bapa ing Pancala kapupuh ing Rana Madyalaga nggih
sebat kaya kilat kesit pindha tatit lombahing jembaring datan katingal dening nata ing Pancala Prabu Drupada kenging pusaka jaja tembus gigil butul prapteng waligat nalika semanten sirna margalayu gugur madaning pabaratan mulat Kelora Petruk kanthong lah mati oh panjenengan yang ora tak maju barang yang ngomong Wiwit Petruk empun wah sikit mau sampean le teko telat lho telat piye sampean ora ngerti wiwitaning peperangan kok wah kaya ombak gumulung lorot mriki wadyabala ya pirang-pirang grutuk campuh teng tengah Begawan Duranita kreta ngumbulke panah cung kali Ndara Janaka ditampani nganggo panah Ndara Janaka pletas sing pletas sapane panah tugel aku gak nek sembrono ki wektune serius lho aku ki takon lha nggih lah terus kowe mlayu ngopo Ndara Janaka sajahe kecipuan niki ketoke Ndara Janaka nek ora dibantu kali sampeyan nganggo nuwun sewu penggalih sampeyan pemikiripun sinuwun Prabu Ndarawati niku mengke mboten badhe sae kedadosanipun ngono Petruk nggih Werkudara nggih jroning Mahabharatan kae kowe weruh to wah weruh apa kae lho ana Nalindra nitih gajah glelang-gleleng saben jejere geger dheweke ngedoh saben jejere geger dheweke ngedoh sapa kae jenenge Prabu Permeya iya gajahe kae jenenge Gajah Hesti Tama terus kowe nggawa gada gajah karo ratune kae kepruken gada men mati bareng wah iya sabanjure kowe mangkat mateni Prabu Permeya karo Gajah Hesti Tama Petruk entuk gawean kula napa Bagong nendi Gong rene ngapae ana gawean sedina pira lho iki gawean kewajiban perang kok sedina pira Sinuwun Ndarawati sing dawuh kan engken napa sinuwun mengko yen Werkudara tok sawang iso mateni gajah karo ratune kae bar pisan mati nggih kowe dawuh karo prajurit Ngamarta sing separo sing luwih sithik kon bengok Hesti Tama mati sing separo sing luwih akeh kon bengok Asatama mati sing separo sing sithik bengok Hesti Tama mati sing separo Asatama mati paham Gong paham sing akeh kon bengok Hesti Tama mati sing sithik kon bengok Asatama mati kuwalik sing sithik sing bengok Hesti Tama mati sing akeh sing bengok Asatama mati oh nggih kleru tak pecah sirahmu kowe oh nggih wah kok le berat ta iki ning perkara bengok kok totoh nyawa to Werkudara nggih mangkat saiki yo janggae ayo Petruk nggih yo Gong yo
Ayo. Ora ngerti karo Prabu Permaya. Kowe do gelut ning aku nggunakake kalodhangan nggonmu perang. Pendhawana ratu mati sandangane tak teteli. Pendhawana ratu mati sandangane tak teteli. Tak go bali ning negaraku. Aku ora arep ewang-ewang karo Kurawa karo Pandhawa padha perang ya sakarmu. Ora ya sakarmu. Sing penting aku numpuk brana picis. Waduh. Waduh. Wis. Niki lagar muni. Wis gelem bisa dicocok. Gong, ayo. Oke. Sing tenaran. Nggih. Ya terus lembengane ning kana ya. Yo. Apa juragan kejem.